Nalika semono Risang pinanganten putri wis jengkar saking sasana rinengga. Ing ayabinayang sahyaning warga Wandawa. Dene mungguing wuri ana kenya kalih kembar, ya kembar apa-apane. Umiring tindak ira Risang pinanganten. Menika ingkang sinaraya angemban Puspita Edi Mancawana Kalpataru Dewandaru Jayandaru ingkang minangka dadya srana dhauping Risang pinanganten. Swaraning pradangga munya hangreng kadya asung pepuji pangestuti mring penganten kang arasa apanggiha mrih kang kaesti dadya sinedya sedya. Lon-lon lampahira secaket secedhak denira lumaksana samono wis dumugi sasana kang pinijina ninggih sasana panggihing Risang pinanganten. Juru ampil kembar mayang samya linur kembar mayang ingkang pinangka dadya sarana dhauping Risang pinanganten. Kembar mayang Kalpataru Dewandaru Jayandaru ingkang dados rana dhauping Risang pinanganten nenggih Bagus Febri Ardianto kaliyan Roro Ayu Anggita Agnes Anggrahini. Kinepya Sekar Edi Mancawana Kalpataru Dewandaru Jayandaru mugi ilang salwining sukerta. Mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun bangun bebrayan tinebena saking rubida tansah panjo kabagyan sarta kamulya. Tempuhing pandulu jata netra ingkang linambaran budi luhur. Sakala wandaya pangaribaya ingkang dadya sarana pambukaning rasa ingkang ginaib. Saksana kumelawe astaning Risang pinanganten kakung ambalang gantal mring pinanganten putri ingkang winastanan gondang tutur. Datan Saranta gya gumantya astaning Risang pinanganten putri ambalang gantal mring pinanganten kakung ingkang winastanan gondang kasih. Punapa ingkang sinebat gantal ingkang minangka dadya bebalanganing Risang pinanganten sarimbit nenggih sedah kang tinangsulan lawe seta. Sedah lumah kalawan kurupe beda rupa kalamun yen ginikit nunggal rasa. Mengko wedi bilih sajuga mijil priya sajuga mijil wanita kalamun sampun tinangsulan ing palakrami ingkang suci. Dadya penyingset anggenipun bangun bebrayan sanes karaning pakarti sampun nyawisi marma sirik lamun kongsi swaling kayun. Risang pinanganten wis jumeneng sumanding aneng luhuring pasangan kang linambaran ing pisang raja. Pasmane nyata lamun dhaup ira kang pinesti dadi pasangan ira kang anggung kinudang-kudang. Bangkit mandiring pribadi wimbo kawibawane liret jejering Narendra Tama. Mandhap saking pasangan Risang pinanganten hamempeki antiku. Kinaping padha Risang Abagus Febri Ardianto Antiga pecah saknalika pramila daya Risang pinanganten putri laju hanjengku sarwi sumembah mringkang raka arasa mijiki sambaran ingkang raka.
katon kambang kumambangin enggih mawar melati miwah kandil. Yakti minangka kekinarya pralampita lamun sanes karaning kondo. Risang pinanganten wus winawar kanthi tembung manis wanwara lumantar kendaling lati. Dadya pambukaning karya tama kanggo kumantil kanthi ing paduning netra kang tumenem ing tuntuning nala. Risang pinanganten kakung nggih Bagus Febri Ardianto nganti risang pinanganten putri nggih Roro Ayu Anggita Agnes Anggraini arsa kajumenengaken ingkang sinebat junjung derajat ya derajate udya. Risang pinanganten putri Roro Ayu Anggita Agnes Anggraini nggih putri saking panjenenganipun Bapak Agus Kuswandi saha Ibu Suswanti. Mengko werdi bilih risang pinanganten tep kedah tepang apa apane ya jaba jerone ya atine ya ragane. Risang pinanganten sarimbit nenjih Bagus Febri Ardianto kaliyan Roro Ayu Anggita Agnes Anggraini wujud meneng jejer sumanding arsa hanindakaken adi cara sindur Yahning palopo kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka bintang tuliamku sumaya sumekawur Genyo panggih putra pinanganten sarimbit kagodha enggalih Bapak Agus Kuswandi sigra mundhut sindur ing pangangkah pinanganten sarimbit badhe sindur binayang kalampun to yen Cinandra ora kaya nggendhong titah manungsa ananging nggendhong Narendra ing ngarsa Hanyuwaka. Nyat langening ngalang yana kelara pandan muncar
Risang Pinanganten Sarimbit ora-ora Ayu Anggita Agnes Anggraini kaliyan Bagus Febri Adianto wis lumaksana tinuntun dening Kang Rama kanthi Hasanti ing ngarsa Suntulodo ingkang Rama ngentasi Pancabayaning marga umrih alampahing putra Sarimbit Denira lumebet ing madyaning bebrayan agung sageta hanjo kang pinuju ana inggih usih ing samudra kabagyan sarta kamulyan alon-alon alampahira risang Pinanganten Sarimbit sinabiahannya kepisindur ingkang ibu tansah jumuruk ing karasa nenggih karsaning putra Pinanganten Sarimbit sampun sae dipraya bangun bale sampun mung ngancik gesang ing alamat dia sinten to ingkang pinangka anung-anunge lampah ya cucuk ing lampah ya adimukaning lampah nenggih Bagus Joko Gimbal saking Sanggara Seni Tresna Budaya para warga Wandawa ingkang tansah tuturi handayani suka paring pepuji pring Pinanganten mugi Denira bangun bebrayat mugi tinebihna saking Rubida tansah manggya bagya mulya Yat langering kalang yanak kelarapanan moncar Penom lera kekonang nalika semana tindak ira risang Pinanganten sampun ngancik wonten ing sasana pinajang daya-daya ingkang Rama nggih Bapak Agus Kuswandi lenggah wonten ing sasana pinajang arsa ngambobot timbang putra Pinanganten Sarimbit panjenenganipun Bapak